Isik sepi bolo. Manis. Halo bro, balik lagi konten di kandang ayam. Sebelumnya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my channel Subscriber Mania dimanapun Anda berada. Nah, kali ini acara hari ini kita panen ayam di kandangnya Bapak Udin, rutin yang ada di Poko Pring Kuku. Nah, sebelum lanjut di video panen ayamnya, saya ingatkan kembali, jangan lupa untuk subscribe dahulu dan klik tombol loncengnya dan berikan ke sosial media kamu. Nah, teman dari Tulan Bonagung ya. Nah, Mas Yetnonya sudah datang belum? Yes, belum sudah antri 2 mobil belum. PT karena 600 sih belum. Tonton nanti ke seruan tangkap ayam hari ini belum. Rasa mampir. Bablas sosek wae. Oh, mana teko bro. Alah, tempe anang nang. Wah, saya serasi-rasian iki. Tak tempe bungu anu koro iki. Kepiye karo jam iki kok. Shooting iki ne wong iki lho. Sing oke badine. Iki tempe bungu ngene wae. Aku pleh telo, telo aja nih gedange goreng iki nah. Oh, telo goreng. Setiap ini terus Aku ora. anu berarti Nak mbok arde temper terus arde ya ora. Mbok tak asari itu temper terus. Nah, nara diarjo ya sakit adoy ra kuat lho. Yang gunaku ora tak temper gunaku. Kabel gede. Ya, aku mau nih tak temper isin slodoe. Ada piye? Tak Ya sini dhewe Mbak. men meraro Ya plus. sini njaluk temper kae ya Mbak. Ora, maksudnya orang kan menurut plus. Heeh. Jadi masih drone menurut si nancap. Grone jadi tancap Di mana gak cabut loh. Tapi kan harus dipasang. sajane temper. Selama nih, Wi. Ora. Tuku golek. Orang maksudnya si temper terus maksudnya orang Ora. Nah wis tuku temper ya wis. Kowe dikai temper to, Ri. Besok njaluk neh tapi ngono lho. Tapi nek mbok gron neh, Njaluk temper kowe neh. arep ngisi, setiap arep ngisi lho kuwi ge. Oh. Kur nek arep ngisi. Ada si pusat tapi temper terus. Orang, lu bisa tok. Ya pisan kuwi nek ora nak mbok cabut grone. Oh. Nek arep Bu ngisi. Arjo, Bu Arjo ya terus kowe yang arep ngisi njaluk. Nek mbok arde terus mbok njaluk. Iku nek ora diarjo anu sik tempernya tutuken. Tapi pusatnya kok terus begini Masang pulsa. sapa, Ri? Eh? Sing masang sapa? Apa? Kuwi meteran. Si wong belum.
Dipedhung gunamu wingi kae. Aku mesti masang iki terus ganti kabel. Asis. Wong pelem ngono. Wong pelem, ayo. Cuk pelem. Cuk pelem. Kuwi ku sumbangku kadang tok. Karo officer. Kuwi kowe ngomong nggo usaha. Nak kowe ora ngomong nggo usaha, kuwi mlebune ning rumah tangga. Ora sira mekakat lho. Neng kuwi khusus nggo anu, kandang tok karo freezer kowe. Heeh. Neng nak nggo rumah tangga barang, kowe nak pengontrolan, kowe kaya sus kemplak dendo. Iya. Lah wong anu Dendane 1,5 juta 2 juta. ngomongnya nggo usaha di rumah tangga mingan. Dendo dari pengontrolan ngono Aku kan. ngomong, Gung. Iya ngomong, jadi kan tarifnya beda. Murah nggo usaha di rumah Kenapa tangga. nih? Ganti anu lho. Ganti anu, Ganti MCB. ganti tarif. Tarif. Murah ganti MC. Jare sapa? Lah aku pengen ganti tarif. Ganti MCB. Abang ayo, Sok. Abang. Iya ngomong ganti. Lah aku lagi wirawiri yang PLN sasi ya. Ganti tarif ngomong ya. narep nggo usaha. Jadi beda nggo anune. Usahane Angka Bambang ayo. luwih ringan. Abang. Yang Bambang yang kowe tak ora padha wae, pra yo iso Iya. dek. Yang si anu Yang iso gurita tukang iki- anu, tukang Gurita iki kontrol. iso lho. Oh. Tapi aku Gurita? ora ora tukang kontrol aku tak nganu yang PLN rono, yang PLN Pacitan. Wes. Kalau listrik desa sing tak nggo saiki bar diganti yang di Bambang anu kae, Gerbang. Heeh. Ora diganti yang tarif usaha meneh. Lah ngono boros e kaya mbuh. Lagi ya. Si 100 ke maune oleh 80 pira ngono ri. Saiki malah sudah papat lho. Barang Iya. tarife ora dianu ke. 100 ya. Bosok iki aku. Aku yang ngomong ya tak anu aku. Kena gantine pira ri bayar pira? 300 jarene. Rewel to. Iya ning ganti. Ya kan maksudnya gimana Mas? Ale wayah pasang kuwi dhek wong genah-genah tulisane wae usaha kandang ayam Desa Poko. Kudune kan meterane kan wis dianu ketawal kaya sing pertama biyen. Kuwi Kan meterane ora iki metu. wis diganti lho. Nek awal kan urung metu usaha nih, kok lagi arep usaha. Urung metu usaha nih kan kuwi. Nek metu usaha, nek lagi diganti usaha. Dorong armadang urung Aku minta 300. Terus diganti meteran Anu, sing kuwi, antara ora desa kuwi. Yo ora disai, Det. Apa? Jelas. Lu kita cukup Gak lemas kan kok. Oh iya kan. Aku Nah, ya nemu ning kono bodan. aku ya tarif anu. Sementing nek usaha tinggi usaha. Tuku 100.000 anu Aja dicampur. 94. Ngene nek Aku tak cek ada 30 ngono iki kok ngomong. Iya. iya ngerti nggo omah kan ngopo Rumah kuwi. tangga. Larang rumah tangga kuwi. Jadi ini pengen Hah? Karena ada bepa aku iki. Nomor digawa nomor. Oh, ya meterane mbok tuh anu foto. Ngomongnya tinggi usaha kadang ngono kan. Anu mau usahamu buat foto yang PLN rono. Kok direkomendasi se sasi iki lagi balik nama 1.300 balik meneh mrono. 1.300? Iya, lah ngene 1.300 ya. lah yang ganti MCB ki mantap mergane. Ganti MCB ki mang to. Apa Hah? Antar iki. Arep telepon, ndak telepon. babangan tambah babangan. Iki ngono. Gandeng karo MBB. Ini pernah ikut gandeng rembe iki. Ada bapak kan Lebar. lebar. Arep telkom. Ketane beb, babangan. Karo ning anu kuwi. Etane pelangi. Bangsu. Etane pelangi. Lah yang gandeng-gandeng rembe iki. Jatim kuwi. Ya ngono kuwi. Aku iki yo lah ngono aku yang narang lho. Entek oke pirang-pirang entek sak mbuh aku. Ngger tuku 200 kurang wis seminggu. Boros ora elang nang kerja. Mun aku lagi pirang dina Kang sakwene bar cagak ganti aku lagi Oh suwe. tak ganti urung suwe. Lah arek gede ya ora ngangkat to. Padha karo dianu kae. Bareng ganti cagak aku yo ganti tarif. Nyaluro ket gene iki ya. Sing ngedro mesti ya. Mbuh. Karang-karang iki nek magrib iki sik marep ngono. Iya. Kabeh ora kurang sak omah. Nyaluro lho, Pak. Nyaluro gene Pak anu. Iki nek curang iki yo. Iki masih murah.
Cek paronan bayar 50.000 sasi ngono. Nak 100.000 Kang Ri. Eh, 94,3. Mau aku itu keseket ora ketemu papat kok. Lah nak tuku 100 nak biasa swidak 6. Swidak 6 nak tarif biasa tuku 50. Nah, sing murah Anu meneh. 100. Sing murah meneh nak masuk subsidi. Subsidi tambah murah neh. Tambah murah ning saiki jarang. sini sing mlebu subsidi mbah wae lebokno. Nak KTP Mbah Kinem mungkin Nah, Mbah, isih anu cek iso mlebu. subsidi mlebu sing wong tuwek-tuwek Wong tuwek. Berenangnya KTP dua. KTP kakak. wong tak angkat. Angkatan nek rosit. Foto. Kadang. Kandang. Angkatan nek rosit ya. Arpune kae. Darono arep anu Pak ganti apa? Tarif. Alhamdulillah 3 kilo. 2726 up. Niki pun wonten. Ya ten mriki. Niki Pak Yetno. Budi. Aja omong, Cuk. Sik 2.000. Lek mriki karek 600 pindah mriku nggih anu Pak Poniman, Pak Aris niku tasih 2.000 luwe. Oh, Berarti ora ngapali swara lho boset kowe iki. Sit. Rene yo. Rene yo isih sak kandang. Oke. Kandang utuh no. Gonamu piro Pak Aris? Kira-kira Bang wis selawean munggah lah. selawe up yo. Lawe up. Rene ora enteni. Lek tenan. Iya selawe up kono. Lawe up. Iya lo tenan lo ora Sana tenan. kono ning ngene aris ora didangke engko. mangkat Sarapane. ngono kecithul wonten mrene ra duman kalerane sore. Heh? Enake Lah dudu duwe enek. Iki sing alamat iki rong kandang. Orang kadang garingan lo iki. Sangu. Ya oke. Aku wis 1.300 ya. Rosip. Terus so. Kabeh iki cucuk rene lho. Pitik kari sak kenyah iso di Iso ana batu cucuk iki. kabeh. Sing Susiladi iki sapa jenenge diarani lho Mas Susiladi ke? Batu Batu. Fitri. Fitri. Batu. Walah gak iya. Pertama telepon ke malah DE gak terus sampean. Iki to ini ngerti. Ya iki nang telepone kasih tekan tekan jam 2. Joko trike Joko ora ngono kuwi lho. Terus buka HP ku. Ayo waduh. Mau sing telepon ki sapa tekan kandang. Beli apa ngono, Mak? Dadi kae nomor aris tak buka nomor kene. Iso. Iki Aris. Kandangnya Iso. Aris. Hah? Kandangnya Iya, tapi nomor kene. Jatake ngono kuwi Bu. Cuk, tenan. Anu luar kandange nomor kene. Dera beda sing kandang ketan kae. Ngono iki kakek pirang atus ngono jan iki. Waduh bagus. Sebule diaran yang ngene Pak Toyib. Pengentek ning ngono aku dhisik. Akhirnya ngene Pak Toyib ngono Iki lho. mungkin rene gentek. Mulai. Kan cedak to karo mulih kok. Mulai nyangking sisan. Iya. Isen kene ae. Lho separuh-separuh kayak engko Pak Agus yang nambahi kowe yang nambahi. Kaki ayo. Ayo. Selak wengi. Arep rapat barang engko. Awakmu pleno awak. Sekina rapat wae aku iki. Aku bisa. Ayo nggih. Apa to, Pak? MBG. Menak lho Pak Agus. Utang yo. Awas saiki juraga aku malah melu-melu MBG kok. Waduh wong aku rek iya samput aku yo. 4 kintal setengah. Modar. Ini 2 kintal iki. Kintal setengah wong modar. Dodomen tak Pak Agus. Jam 1 jam 2 lagi bar Andalu iki bedek. campur. Campur.
Terus karo sing Pacitan mau pirang kilo Mas. Pindho ora muter. Pecil. Ya prayer rollingan kok. Rolling lho ngono. Rolling. Oh, daging terus apa ya kagak sing mangan wong. Sing mangan ra kagak. Engko bar iwak tempe gedang goreng ngono lek nek kono. Gambas. Gambas. Gambas garing acak-acak sayur gori lho kayak. Terong. Alah dicangan ke gori mbes sesat kabeh wetenge. Boleh. Ono MBG. Kok nek cegahno sego goreng. Iya lek kandhane sego goreng e. Dhewe menawa lah sego goreng balita sego goreng ya ngono. Iki. Kalau Ya tenan lho. Sego goreng tenan. Balita oleh sego goreng iki kepiye iki iki maksudnya iki Tumis Jepang. Ngono kuwi wis genah sakelar golekan. Balita golek bati to. Oh lah nek kuwi wis ora Sing nyata kowe iki Wong kur dadi sarang korupsi ngono. Lah nek kuwi iki wis edan-edan. Lah kek bayi wis sego goreng iki Bayi to kepiye ya. Mungkin tambah akeh proteine lho. Dikali balita ora apik langsung komplain. masa iya. Kira-kira beda-beda balita karo SD. Galak-galak lho. Nane kuwi ning lorok entek. Wani-wani kalau malah. Iya. Langsung tutup MBG-ne. Begini terus telepon bos.